menabung emas itu semakin tahun semakin hari itu harganya semakin naik. Bojomu modal sawayah-wayah kuwi. Bojomu lak njaluk ngrengek ora? Heeh, Mas. Kanggo tabungan, Mas. Masa depan sawayah-wayah butuh kena didol. Ciri wong kena investasi bodong kaya awakmu iki ciri-cirine. Kok investasi bodong iki lho tak omongi tenan. Wah, apene tuku ya ampun timbangane digawe apa-apa mbok alung tukane gelang karo Mas Thomas. Betul itu. Iku digawe cicilan sesuk lampu menene sak butuh sawayah didol sawayah-wayah. Heeh. Kuwi wong wedok pertama kali lak urung ditukokke. Iya. Lak wis ditukokne jajal dolen ape didol. Ora mesane to, Mas. Lupa-lupa angel masa ape didol. Kena investasi bodong kowe. Berarti wayah didol Angel. masa lho, Pak? Ya. Napa nggih, Bu? Ya ora. Kudu ngabang lho ngakoni. Pak, aku tak mulih sik, Pak. Nyapa? Nyolong iku Lah, ya ora oleh. Wong lak wis kadung lukokne kudune ikhlas. Laki-laki itu harus